aja lali kulub pribadimu landhes ana kanthi sabar atine sareh pikirane lan saleh tumindake menawa sira wis kelakon dadi pangarsa kulub sira nganggonana marang sifat telung prakara yaiku siji sipating ratu tegese wicaksana hamok adil para marta kaping pindho sipating pandhita yaiku waskita persasat ngerti sadurunge winarah lan betah prihatin ing kaping pri sipating ngagema wateng sipating among tani yaiku lugu jujur lan ora nggege mangsa ya nggih nyekel pangwasa mono aja sok gumunan aja kagetan aja nganti aja dumeh ya nggih mriki landesaning satri sejati iku wis tak sebut ing ngarep aja hadigang kaya dene kancil kang ngendelake akale aja hadigung kaya gajah kang ngendelake karosane lan aja hadiguna kaya ula kang ngendelake marang ampuning mengisane inggih tak muda ing patine nanging ketah kinunggung panuruh yen akeh ngeselemi maksa hangung poko basa kang kelam tutur kang katulo-tulo tinaken rinu kelawan danging sasmi mbregegek ukruk hembel-hembel sak dulipa lae-lae mangke Tandara Ndara Wijaya mengko wigatos ingkang pundi Dinendra Radimanyu mlebet ing wana menika Gus iya Badranaya marmane aku mandingi madaning wana awit aku ngupaya mendraning Kakang Mas Gatotkaca kang inggih prinidura katon kundur marang Pringgon Daniwa inggih dan inggih mongko kula mireng kabar keng Raka sak sampunipun pinilih dados senopati tumuli badhe dipun kepiyakaken Gus Kepala Natawa Semar mula raneh yen jengkaring Kakang Mas Pringgon Dani mahanan iduh kitaning para punden Pandhawa kang mangkono ayo Semar ndak kanthi macutake lagu aku ora bakal kundur menawa durung pinanggih kawan Kakang Mas ing Pringgon Dani Semar nggih monggo kula dherekaken Ndara bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lirik kencanging sang maweh gandrung sabarang kalbu ukir moyak ayek lang-lang ning griya mangu-mangu
aja nyengkir wong Bojleng iblis laknat bodo jeng-jengkan sawetara genyang langalas wigati aku belum mangsat pirang-pirang dina aku belum mangan ati kono tengku arep durung stantono sing kupriwer opo tendelik sapekara lawan tengahku ojo to singkitan menjangan ibu-ibuan lora katon tak sawan opo kanto pidono saka Gusti Kang Yuta Jagat tak seranteke wae abot-abot aku duwe kewajiban moksa marang putre ngalas iki ya ora bakal mandek gonku lumaku lamun burantuk kang tak upaya Gusti Kang Yuta Jagat mutura sebaten kula mugi entuk tedan kangge nyambut ing gesang kula Gusti bondo lagi ya salah apa boleh iki Gusti bakal paring pitulungan marang apa kaya iki setemangsan gua yo apa kalau aku iki Pandhawa tata kati saya Indriyaksa sara maruta pawana pana maragana samirana lan layang Ponto bayu Usipan makulingan limo Bojlang berilanat podo cek-cekan om titi iwangkul termani rojo diwang weh mandikus weh tak takoni sopo jeneng di papan moro daging aku weh butuh tambuh marang aku
balik takon ini dorong koso percaya kamu. Wah ya ikalah junjung jongko pekeko opo apamu. Iya aku kang Paureksa yang alas kinanganku Detya kala tali mongso. Iya kowe sapa? Muri saking Plongkowati Abimanyu kasihku. Abimanyu ya Pangka Wijaya. Ana wigatut lumpuh marang lakuku. Pangka Wijaya bares gores blak kotang terus terang. Aku iki keluwen sabab sura mangan kelawan daging kewan. Kebenaran pedhok lawanku Raden Abimanyu aku njaluk daging wis lampel kita wis tetes balu pasrahke marang Sira Tali Mongso. Lamun bisa mangan aku bakal selawas murid. Yen wurung mangan Abimanyu lakon ilang nyawamu. Wah ya dalah. Agar bakal tadak cara mongso kita iki. Wah Pangka Wijaya.
tekane sang yaksa babar sang Hyang Kamajaya. Kuning lekas kita linuting itu Kamajaya sungkem klamugi kunjuk. Ya ya nggih Abimanyu ulun tampa banget ing pestitan Waya nggih Abimanyu. Inggih pun dating pamundhika saengga jimat paripih. Kamajaya anak kula nang padha slamet nggih. Inggih Rama Raja Swangkane Sekala sembah sun kunjuk Rama Ismaya. Ya tak tampa Kamajaya. Bekti kula bekulun. Bekti kula bekulun. Bekti kula pikulan. Ya tak tampa kabeh Panakawan. Nggih Angka Wijaya kula wonten adhawuh. Si raja ngupaya marang bangkine yaksa sempat ulun kang mimba yaksa mau ya nggih. Duh pukulun mawang-wangtu kula nyuwun samudra pangaksami dening bos Kemerwasa dateng paduka pukulun. Ya ya ora dadi benggir Angka Wijaya. Sira bakal menyang endi kuluk? Inggih pukulun kula badhe ngupadi murcanipun Kakang Mas Gatotkaca. Pinanggih apa durung? Nun inggih dereng pukulun. Yen mangkono nggih ulun parituduh dina iki lumaku omong ulun bener. Lamun ana cah iya nyada lanang yekti iku cahyane kengoro ing pringgondani ya nggih. Duh pukulun ngaturaken gingin penuwun kula dene kadosan paripacat Jembatan Angka Wijaya. Iya nggih. Wis padha-padha kula Angka Wijaya. Gandeng sampun telocok kepareng kula pamit pringga badhe lajengaken lampah bekulun. Muga Gusti tansah pangaku munggih Angka Wijaya. Kamajaya aku kok njaluk pamit bakal nderek momonganku. Inggih Rama sembah kula ingkang nderek atur Rama bekulun. Kula nyuwun pangestu. Ya, donga dinunga Kamajaya. Kula nggih nyuwun pamit. Kula nggih nyuwun pamit. Kula nyuwun dhuwit. Aja dadi atimu Bagong, dewaku ora tau nyekel dhuwit. Padake menungsa wae, Gong.
Duit ora nggawa. Tuku apa digawa duit. Ali-ali nggih purun. Wah, cah mlanyang ndi malah. Lho cah ngoli. Iya Bagong aja kuwatir, mengko bakal tak paringi. Ulun duwe sepatu nggon. Sepatu diwai larang lho. Ane ya apa ora sesak wong sikil pun jeber ngono kok. Ya kok diambake dhewe ngono. Gedhe kaya apa? Basa ngambake pasrahno aku. Wis ora caturan. Punapa mirah ingsun kenthonging paluwa pindha wang siting kakung karagan hanjrah sabdaning sapa kakuruk asauran samono panmeh rahino meko pangkaton sumirat wetan soroting aruno Lenging driya mangu
tebak angin Garuda gegancangan gegono pemasirna sinaput dening Sumaring Kanang Surya hawa benter momor mendung peh Prabawa Garuda ing madyane ana para sara nadyanto kalet parandene ing mangke wonten satingkang lagi yoga brata lah menika warnanira Narendra Pringgon dan Jul Prabanu Raden Harya Kanuwaca ya sang petuko tapaning sang Hadipat Maja merbawan gara-gara kayawangan Jungkring sang Loka mangkono patane Hyang Narada Mambang tangpas kulang pamaneka wintang tuliwa kusumaya sumawur lumrap kang sekar kadijalada ulun dering dangal paduka yang Pulo Narada wayah paduka ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing sarana paduka Pulo Narada perkenjang pak pong waru dadi gareng wong oh iya ngger kula Hadipat Maja ulun tampa jeneng kita sumra panjenengan ulun kita apa restu ku ya ngger tetuka mriki Bu ulun
kacadhong tangan kalih katunding staka mugi dados jimat paribih yang pengulun sesamunipun pinarak kanthi prayogi kepareng ingkang wayah cumadhong dawuh wonten ing kados ingkang tundi dipatu pengulun margi patenggan kula lah kula ana nggih tetuka marmane ulun merpeki pareng jeneng kita kula kang sepisan paling pangestu ingkang kaping pindho paring weruh marang jeneng kita menawa dina iki kayawangan njungkring sanapa ketan manggara-gara nggih dene gara-gara mau awit kaperbawan anggo kita teteki ing nadaning wana para sara kene mara daging kaprasaja kaki apa ta wigatine diri kita kepadhaman ing raga semedi malah dihening ing nadaning para sara kene nggih tetuka duh eyang pengulun semana ingkang kula sandhang menawi kula ngaturaken wigatosipun anggen kula tapa wonten mriki awit menapa jer paduka yang kulun sampun boten kewaran dumateng sedaya ingkang kula gayuh kepara ingkang wayah cumadhong keterangan menapa sakinten badhe kasempatan sedaya punika kulun keparing sabda oh iya yang ngriya kali kaca ulun pitaken ngomong kanggo pambunganing kandha kok nggih. Kok ngono inggih. Kulup karo kaca. Menawa kita kulup wektu iki nggayuh marang negaraning pangeran yaiku wahyu ning Senopati, rak ngono to. Lho inggih. Pakar kaluhuran pengulun. Iya yang nggih itu kok. Ulun banget mangayi bagya marang lekas kita iki. Wis kita pilih minangka Senopati Ngamarta banjur ngupaya wimbuhe kekuatan yaiku wujuding wahyu Senopati ngene nggih karo kaca ing tata gelar kita ngupadi tambahing kasuntusan ning sejatine iku mung kepara kanggo nadi marang nasib kita kulup kira-kira trep apa durung kita nyandang gelar Senopati Ngamarta mau nggih yang wis tergelar mau semandang marang jeneng kita mestinya kita bisa nampa wahyu Senopati nanging lamun gelar Senopati mau trep kita sandang tangih lamun kita entuk gawe nampa wahyu Senopati lho nggih mringi luhuran Kulun Narada ing menika paring pun pitudah kulun ngene nggih kanggo nadi sepira ketrimaning gegayuhan kita iki ana margane kulup margi pundi ketah kula tempuh yang kulun nah urusan ana iki ana sawenehe ngreksi wektu iki tapaning tepining Bengawan Jamuna sak kula ning anas iki jenenge Reksi Guritna nggih Reksi Guritna kepara nyata Reksi Guritna kepengin gayuh swarga langgeng dheweke kepengin mati nanging ngangel patine kang mangkono kulup menawa kita pinter nuduhake margane Pati Siguritna mau mbok menawa dadi lantaran anggo kita bakal nampa nugrane widi yaiku Senopati nggih karo kaca Srikata sang Gatut Kaca kinong mapak araka surupa Pekapira Kresna parta manahar muji sakti nira sahing jareng kawang semunggar cipta inggih yang pengulun wasendika ngestakaken dawuh yen wis aguh para ayo tokno sak lakuku Tunggu budake papaning Resi Guritna yo nggih. Soale kula bedake nulun. Rama
kalang nyiwan naklar pandang muncar timung reka koneng surung sorotetan padang kasrolan pajaring purnaning kekono dasari mongso katiga menika sang Hyang Narada ingkang merpeki ing patenggan kula sembah kula kunjuk kulun iya ya pun tampa bektimu Resi Guritna ukulun wonten wigatos ingkang pundi dene paduka semangka pengabot jero manggih pateng pun Resi Guritna ukulun Resi Guritna apa kita sida nyuwun sareng kelawan Jawata nggih ila kare kaluhuran ukulun sangat ing pengajeng-ajeng kula mugi pulun Bathara Guru kasdo mituruti dados penyuwun kula kula pulun kula tak wis paring dawuh to yen ta swarga apa neraka kuwi dudu dewa ingkang nemtokake hawit mangerti ya dewa iku dudu Gusti kang nggelar jagat lho nggih dewa mono ya titah ora beda menungsa lan maneh swarga apa neraka iku mung gumantung marang tumindak kita ning donya iki ngelingono jenungsa ngono bakal ngunduh marang tandurane dhewe mula becik urungna wae lekasmu kuwi Resi Guritna Sang Hyang Narada piye sampun dados pitados manah kula bilih ingkang saged nyuwargakaken kula namung para Jawata menawi ngantos dewa mboten minangkani penyuwun kula kelampahan kayangan kula damel sungsang dawuh balik oh langaya bocah iki oh iya Guritna yen pancen mengkono kang dadi karepmu iki ana pitukane menapa pulun bakal kasempatan sediamu waktu kita bisa ngasorake marang kadigdayaning bocah kang lemburi iki Guritna sikara cancut mebet ngembak watan ngrakoso mungsuh sanggep jojo kantaran bau sapi dingoleno prateng lampus sirna madyaning malukun we lalayak mula dewa ora gelem minangkani penyuwunku iku jebul wis ngurung jago wiring kuning parat bocah kakak sebesar pambuh marang aku wong pringgo dari jeneng Karakoca itu tuku apa kang aran Guritna dasar kampara nyopo Karakoca ana paran bakal kesempatan antus warga langgeng yen to aku bisa ngasorake marang kadigdayanmu semono uga aku kelakonan untuk Wali Sinopati yen to aku bisa nutuhake marang marganing patimu iya kelaruta saking puso sakur bulung yang mutuso sang Sri Papo Gatut kota murang tata nyata si ratik daya Guritna sontan kikrik yen kongsi iki margane pati
Mongso watu mungkul aku. Ayo. Lang-lang indriya mangu-mangu mangun kong kangguhan rimang Priya inggih tutuka pangune kok kejoderan to inggih. Inggih Hyang Pungulun. Kula kewirangan Kanjeng Hyang. Piye to? Kula ngambah ndiri kauntur pangajab badhe maca jangganipun. Namung kula kuwalet Hyang. Oh, kuwalet. Inggih lah. Aku mau wis paring dawuh to nggih. Guritno kuwi mati nang ngangel patine. Lakar kaluhuran. Pancen ora gampang golek wahyu kok nggih. Iya. Gandeng nggon akal kita ora kecunggah. Prayogane akalmu gunakno nggih. Ulun percaya yen wahyu pinasti dadi jodohmu, mesti ana swara batinmu kang nuduhake marang kemenangan mau nggih. Nggih mengestu. Sing hati-hati nggih. Ayo, maju. Heh. Loh. Kakangmu padha waranteng becik desa ameng demok baris. Bocah pringgondani, aja kaya pinjungan cacamu. Kena apa kowe ndadak nyembah sedokan ning ngarepku? Moko durung bucik kulitmu. Ora isin kowe. Duh Sang Reksi, mawan tuan kula nyuwun pangapunten. Dene kula Cemantaka wani kaliyan Paduka Sang Reksi. Kula ngrumaosi dari sepinten kacepen kula menawi katindang kaliyan Paduka. Menika Duh Sang Reksi Guritna. Kula sampun ngrumaosi kawon. Sampun dados watak kula. Bilih kula sampun ngrumaosi kawon, kula kedah dipun pejahi. Awit menawi kula boten pejah, awak anggenipun nandhang wirang ing sandhing sang kula. Mila monggo Sang Resi
keparenga nugel gulu kula tentangan kali ikan dipecah kula menika wau dados pancatan nggih paduka minggah ing swarga langgeng sang reksi monggo kepareng mejahi leng-lenging triya mangu mangun kung kandhuhan rimang lerleno tanpa kamin Kaki Prabu Gatotkaca apa-apane yang edan kepali buta wani merjaya marang sira kulub sumurupaya nggih pun kaki iki dudu wong liya tumrap marang sira kulub Gatotkaca aku isih pepundhenmu dhewe kok nggih aku biyen tilas cantrike kengeyang panembahan Begawan Manumayasa ing pertapang Saptawarga ngerti ya kulub cantri kengeyang ingkang cetaket kuwi cacahe ana 3 siji yaiku Putut Pidak Saka 2 Putut Kapisupalawa dene katelu niku pun kaki Putut Guritna iki nggih dene Putut telu mau darbe kewajiban dhewe-dhewe kuwi kaya to Kakang Pidak Saka darbe kewajiban rumeksa wilujenging Sang Manumayasa lan memulang ing babagan olah batin Kakang Kapisupalawa darbe kewajiban rumeksa wilujenging pertapan Mertawu lan kabeh para cantrik memulang ing babagan pasrawungan dene pun kaki darbe kewajiban rumeksa ing wewengkon Gunung Saptawarga lan memulang ing babagan kanuragan duh Kanjeng Hyang sesembahan kula mawantu-wantu kawah nyuwun pangapunten dene kula wani abeng nyuda tempat-tempat kula paksi gune pepundhen kula iya ora dadi apa nggih jere kabeh mau pancen tak karepake sabab apa awit pun kaki kepengin banget mirsani mungguh tekan ngendi rasa tanggung jawabing para muda ing wektu iki kasunyatane jebul isih ana sisaning budi utama hambek perwira ingkang dumunung ing sira kulub Gatotkaca buktine sira nglilakake patimu tinimbang urip mung nandhang wirang iku mono mertelakake yen sira ora luntur ing ngreh kaprawiranmu nggih mongko saiki iki akeh-akehe tinimbang mati alung wani wirangi kuwi tegese kaprawiran wis ora dipersudi kepadha wani ngisun waton blendhuk wetenge klimis lambene iku mono dudu wataking para luhurmu kang wis kajemone angin yo nggih inggih Kanjeng Hyang apa maneh sira kang dicalonake dadi Senopati watak prawira mau kudu tok urung kepi ya kulub aku isih kelingan nalika Kang Eyang Penembahan Manumayasa paring piwulang marang para cantrik klebu pun kaki wis nate diparingi wewarah yen kepengin dadi satriya kang pinunjul padha hanindakna darmaning satriya yaiku dedamara utawa nganggo obor catur prakara ing pamrih supaya kena kanggo srana mapanake marang darmaning kasatriyane dene obor cacah 4 iku mau kang sinebut Sudira Susila Anuraga lan Sambigana inggih Hyang kados pundi babaripun Kanjeng Hyang mengkene surasane tembung Sudira iku mengko karep wani tumandang kanthi rasa tatak titis lan tanggun datang sumingkir saka saking pepalang lan Sambikala
najan tinebus kanthi pecahing dada utaing ludira kudu dilakoni kuwi inggih munggu asebut sudira mriki Kanjeng Hyang sing jeneng susila yaiku bisa mapanake pribadine saking papan lan kahanan terutama maneh ora seneng ngendak marang gunaning liyan kuwi jenenge susila mriki wadene Hanuraga yaiku mangko karep anut lan ngelingi marang sangkan paraning raga. Wadene raga iku muhung saka Sang Suksma Kawekas. Ya mung kudu eling gulup. Yen kabeh mung ngasifat ganjar. Melora mokal ora neh yen to darbe sifat apes murka lan lali. Mula sipating prajurit aja sok darbe pambek. Sapa sira sapa ingsun ya nggih. Watak adikan adiku wajib diilangi kulup inggih Kanjeng Hyang dening kang wekasan yaiku Sambigana kang werdine wicaksana bisa mawas wahyaning mangsa kala bisa ngempakake nalar lan mekarake budaya pun yang percaya nggih menawa sira bisa ngegulang damar caturwara mau sira kaki lan para satriya mau bakat nuntun dening Gusti Kahanyipta jagat uga tansah diayuni uripe ya nggih lho inggih Kanjeng Hyang sembah nuwun sanget peparing sabda paduka ingkang nyata ageng sanget pigutanipun tumrap para prajurit utamanipun kewayahipun Garwaja Hyang iya kejaba kang wis tak dawuhake ngarep sira aja nglalekake marang piwulinging para luhurmu kulup yaiku menangkan tanpa ngasorake weweh ingkang tanpa kelangan ya nggih inggih Kanjeng Hyang aja lali kulup pribadimu landes ana kanthi sabar atine sareh pikirane lan saleh tumindake menawa sira wis kelakon dadi pangarsa kulup sira ngenggono marang sifat telung prakara yaiku siji sipating ratu tegese wicaksana hambek adil para marta kaping pindho sipating pandhita yaiku waskita persasat ngerti sadurunge winarah lan betah prihatin ing kaping pri sipating ngagema wataking sipating among tani yaiku lugu jujur lan ora nggih mangsa ya nggih nyekel pangwasa mono aja sok gumunan aja kagetan aja nganti aja dimeh ya nggih mriki landesaning satri sejati iku wis tak sebut ing ngarep aja hadigang kaya dene kancil kang ngendelake akale aja hadigung kaya gajah kang ngendelake karosane lan aja hadiguna kaya ula kang ndelake marang ampuning mengisani inggih Hyang lan oleh ngabdi marang nusa bangsa lan negaramu kudu lelandesan rumangsa melu andarbeni wajib melu hanggur kebi lan maneh mulak sering rasa wani ya nggih inggih iki kulup mungguh darmaning satu ingkang wajib ditindakake nggih Garwaca inggih Kanjeng Hyang mugi-mugi kewayah saged nindakaken sedaya-dayapun Kanjeng Hyang Resi Guritna. Waton teteken-tekun mesti tekan Kang Sira gayuh nggih. Mriki. Kejaba saka iku kulup ing tata gelar Poneyang iku nyuwun sargolake marang Jawata ning salugune Poneyang lagi ngupaya wadah kanggo nganyarke laduhan kumeneh. Ya kanthipun kaki nganyarke laduhan mau kena kanggo pancadan nggonku gayuh kasuwargan jati nggih Garwaca pangrasaning Poneyang ora ana wong kang pantes dadi wadhahing pun kaki mung coba kita kulup Garwaca mula nggih apa sekirane ana mulunge ngatimu yen pun kaki bakal manitis marang kita kulup tetuko waduh Kanjeng Hyang rumaos nampi pakromatan gesang kula bilih paduka Kanjeng Hyang Guritna kepareng manunggih kaliyan kula yen sami lamun nggih tuwuhipun kaki enggal manunggal marang kita kulup
aja kuwatir nggih pun kaki ora bakal ganggu gawe marang sira kepara malah bakal sabiyantu marang apa kang dadi gayamu nggih reca bumi gondang kanjeng langit kelap-kelap katon lekin sanging sang maweh gandrung sembah nuwun kanjeng Hyang kula tapi tangan kali iya sapungkuraku muga sira tansah manggi hayu-hayu rahayu niskawa dur kemendak kala sirna kaki ana aja lali jenengku mboten salah murid yo nggih